Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alaihim wairil maghdubi alaihim waladdallin. Mengke nak dugi mahalul qiyam nggih mahalul qiyam mengke kula maknani sekedhap ya napa sing kangge nadzuman napa mahalul qiyam nggih lagune biasa mawon standar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits tsani uti hadis sing kedua iku an Atha bin Yasar saking Atha bin Yasar niku tiyang Yahudi atau bin Yasar tiyang napa Yahudi. Sederenge Yahudi maksudnya an Ka'bil Ahbar sangka Ka'bil Ahbar maksudnya sing rawine niku rawi sangka wong Yahudi dadi Atha nggih tabiin biasa tapi rawi saking tiyang napa Yahudi jenenge Ka'bil Ahbar. Kala dawuh sapa Ka'bil Ahbar Kalau kalian malah atau niku tabiin biasa, tapi rawi ini rawi sangko Yahudi, berarti rawil Yahud, rawi minal Yahud. Ka'bul Ahbar yang Yahudi, kenangannya ngeten. Alama mulang ni ingsun sopo abi bapak ingsun atau rota ing Taurat. Abi ku diulang bapakku Taurat. Ila sifron kecuali sak lemper wahid dan kang siji. Jadi semua Taurat diajarkan ke saya kecuali satu halaman. Sing satu halaman tadi karena ono sopo abi yakhtimuhu iku ngunci sapa abihu ing sifron wahidan. Wa idkhilu lan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan as-suduka ing peti. Jadi semua Taurat 1 sampai A sampai Z diajarkan saya kecuali satu napa halaman itu dikemas khusus, yakhtim itu dikemas khusus, disegel khusus, kemudian dimasukkan apa peti. Tentu jenenge anak mboten wani macam-macam. Falam mamata mong semangsane mati sapa abi bapak ingsun. Fatah tu mongko buka ingsun hu ing sifron wahidan utawa hu ing sunduk sing fihi sifron wahid. Faidan mongko nali ngono. Dadi nak maca meskipun maca niku macane tetep faidan. Mergo idza fujaiyah napa? Idan fujaiyah. Terus nak maca sitok-sitok faidan mongko nalikane fathu sunduk. Fihi tetep ing dalam sunduk utawa fi sifrin wahid dalam lempiran satu tadi nabi nu ana keterangan nabi yakhruju kang bakal metu sapa nabi akhir zaman ing akhir zaman. Ya, satu halaman yang enggak diajarkan itu ternyata di situ tertera bahwa akan ada nabi yakhruju akhir zaman. Seorang lagi ya, jadi itu riwayat dari orang Yahudi. Namanya Ka'bil Ahbar. Berarti Atha bin Yasar rawil Yahud, rawin minal Yahud. Wa mauliduhu ta lahir nabi di Makkah, ana ing Makkah. Wa hijratuhu ta hijrah nabi bil Madinah, ana ing Madinah. Tapi wa sultanuhu ta kerajaane nabi, kerajaane Islam iku Bisyam lan Syam. Wa sultanuhu te pusat sentral kotane nabi atau kotane Islam iku Bisyami ana ing Syam. Lha bali niki sampean manane anut kula. Wa sultanuhu te sentral kotane nabi atau Islam, tapi sing bener gak jane Islam iku Bisyami ana ing Syam. Ya kusu nyendak sapa nabi syarahu ing rambute nabi. Jadi nabi mboten nate gondrong banget mboten nate. Misale ora ono hadis nabi gondrong ya kusu syarah dari rambute napa dipotong tapi ora gundul tapi ya mboten gondrong. Wa tazirulan itizar sarungan sapa nabi ala wasati ngatasé sisi tengah nabi. Iki kados sarungan-sarungan teng Jawa. Yang dipakai ikat itu garis tengah, yang dipakai ikat itu garis tengah, entah itu sarung entah celana pokoknya itu garis tengah. Yakunu ana sapa nabi khairul anbiya iku api-api nabi wa ummatul lan ana sapa umat nabi khairul umam api-api umat. Sifate menayu kabiruna padha maca takbir sapa umatun nabi Allah taala wa taala ala kulli syaraf ing atase saben-saben tanah sing dhuwur utawa sifat-sifat sing dhuwur. Ya sufuna padha baris sapa umatun nabi fi shalat ing dalam salat kasufu fihim kaya garise wong akeh fil kital ing dalam perang. Naqulu buhum. Kados niki insyaallah kula baca 5 qodiyah, sesuk 5 qodiyah terus malam Kamis niku khatam. Malam Kamis niku khatam. Qulubuhum utawi atine umatun nabi iku masahifuhum iku minangka Qur'ane mushafi umat. Yahmaduna muji sapa umat Allah ing Allah taala la kulli syaddatin ing atase masa-masa sulit wa rakhain lan masa-masa senang. Jika kalau terang nama lagi, terus atau niku rawil Yahud. Tapi beliau sendiri tidak Yahudi. Atau itu tentu tidak itu, tapi rawil Yahud. Rawin minal Yahud. Tapi dalam konteks ini beliau melihatkan dari Ka'bil Ahbar. Di ini rumah tenang. Kalau nu sering diceritani Mbah Mun. Terus Ka'bil Ahbar. Niku akhirnya iman niku fi khilafati Umar. Eleng-eleng iman Ka'bil Ahbar. Niku fi khilafati Umar.
Mergo Ka'bul Ahbar wong Yahudi sing pinter. Jadi dia menangi Kanjeng Nabi. Menangi banget be Kanjeng Nabi, tapi ada kriteria satu yang belum terpenuhi. Ini ku Nabi pun lahir teng Mekah, pun hijrah teng Madinah. Tapi zaman itu Syam itu belum tersentuh oleh Islam. Syam atau Syria itu belum tersentuh oleh Islam. Padahal di antara kriterianya itu wasultanuhu Syam. Nanti pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Singkat cerita, Syam itu di situ ada Palestina, ada Masjid Aqsa, ada Bethlehem, ada banyak lah. Sehingga Ka'bul Ahbar sing nate ngaji bapake, semuanya diajarkan kecuali satu lemper itu. Keterangan pokoknya apa? Nabi itu lahir di Mekah, hijrah di Madinah, dan sentral Islam itu nanti di Syam. Nah dulu rongonong sholat kok sampean jamaah ini rongonong. Sehingga definisi ini benar-benar definisi yang definitif. Artinya nak sholat itu baris. Kita tahu misalnya orang Nasrani kalau sholat itu gak baris. Hanya kalau ke misa itu tidak baris. Udah lumpuh-lumpuh dikhutbahi. Kangkang kan orang nak sholat itu baris. Itu penting sekali. Artinya penting ketika nyatanya orang Islam kalau sholat berbaris itu penting betul. Terus kedua di antara sifatnya Taurat itu dibukukan dan ada yang hafal. Injil dibukukan tapi tidak ada yang hafal. Tapi umatnya Nabi banyak yang hafal Quran. Itu disebut qulubuhum mashahifuhum. Jadi umat Islam tidak hanya punya Quran yang dibukukan, yaitu berupa mushaf atau Quran cetakan, tapi mereka itu juga hafal. Makanya disebut apa? Qulubuhum mashahifuhum. Hati mereka adalah mushaf. Terus Ahmaduna wa ta'ala ala kulli syaddati wa raqa. Ketika masa-masa sulit yang muji Allah, masa-masa senang dia muji Allah. Misalnya pas melarat takut, itu kan kabar alhamdulillah melarat. Nah kok tenang alhamdulillah harus biasa. Jadi wa ala kulli syiddatin. Masa sulit ya muji Allah, masa senang ya muji Allah. Nah, Ka'bul Ahbar yang belum ketemu itu satu, yaitu sentral Islam, pusat pemerintahan Islam di Syam. Dan itu terjadi era Umar radhiyallahu anhu. Makanya dia Islam ketika era Umar, karena di era Umar lah sudah terjadi wasultanuhu bisa. Makanya tadi sama nani wasultanuhu te pusat pemerintahan Islam. Karena di bab ini, ya di bab ini itu Nabi buatan menangi. Nabi buatan menangi, tapi Nabi pun dawuh bolak-balik ketika perang Khandaq, seorang lagi ketika perang apa? Khandaq, ketika Nabi mecah batu, kata Nabi tadi sinar dari batu ini sampai Syam. Bisa kamu bayangkan kan Madinah Nabi bisa melihat Syam, padahal penerbangan 2 jam. Itu ya kasaf ya. Nabi bisa melihat Syam, padahal dari jarak penerbangan berapa? 2 jam. 2 jam itu kalau sini sudah sampai Aceh. Ya sini minimal Aceh Medan lah, sini Medan. Terus kata Nabi, suatu saat kamu akan memerintah di Syam. Wes walhasil era Umar, pusat sentral Islam itu di Syam. Berarti kriterianya terpenuhi. Apa maulidu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Akhirnya Ka'bul Ahbar ini yang jadi referensi Umar, ya, jadi referensi Umar. Jadi setiap Umar tanya tentang riwayatul Yahud, itu mesti tanya Ka'bul Ahbar. Cara berpikir orang Yahudi tentang Muhammad itu tanya. Nah, termasuk tanya alladzina atainahumul kitabah ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jari Yahudi, jari Umar takok bagaimana mungkin mereka kenal Muhammad sebagaimana kenal anak mereka sendiri. Terus kata orang-orang Yahudi, kita menemukan Muhammad di Taurat itu dengan kriteria yang detail, dengan sifat yang detail. Jadi nggak mungkin keliru. Mulai lahirnya, fisiknya, bentuk perilakunya, perlakuan alam, terutama perlakuan apa? Alam, karena alam itu nggak pernah bohong, alam itu nggak pernah bohong. Tapi kata Ka'bul Ahbar, kalau anak, tentu orang Yahudi kan nyun sewu banyak yang nakal. Bahkan beliau ngendikan zaman itu wala adri matafalun nisa apa? Wala adri matafalun nisa. Soal anak saya bahkan saya tidak tahu apa yang diperbuat istri saya. Maksudnya di komunitas Yahudi yang nakal, yang banyak selingkuh kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Makanya beliau sempat ngendikan bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu wa bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu. Bahkan pengertian saya tentang Muhammad kalau orangnya ini itu asyad, lebih detail. Maka apa wa ma adri ma tafalun nisa. Ya tentu ini di komunitas yang banyak berselingkuhan, banyak perzinaan, tentu kan enggak ada jaminan kalau anak itu anaknya.
Saya ulang lagi, tentu di komunitas yang perilakunya seperti itu. Zaman itu komunitas Yahudi sing ya'tunal fawahish biasa melakukan perselingkuhan tadi. Nah ini khazanah ya. Makanya benar Ibnu Hajar al-Asqalani, Dalailun Nubuwah itu bahkan kita harus mendengar dari orang Yahudi. Termasuk orang-orang Islam sendiri, kata Atha bin Yasar itu mulai dulu ya Islam, tapi kita harus menstatuskan rawil Yahud dalam hal ini karena beliau meriwayatkan dari Ka'bil Akhbar, rawin minal Yahud. Ya, paham geleng-geleng ya. Terus bayangkan dulu itu orang Kristen sholat di gereja seperti itu. Orang Yahudi malah nyanyi-nyanyi nak sholat. Nyanyi-nyanyi ada lagunya. Nah yang benar-benar sholat sing yafuna fis sholat jika sufu fi milkital itu hanya orang Islam. Jadi ketika ada ritual sholat seperti itu kan, oh ya iki tenan. Napa ya iki tenan. Terus ketika banyak umat Islam yang hafal Quran, sementara pendeta Yahudi tidak hafal Taurat, itu terus benar betul qulubuhum masyahifuhum. Jadi yang menjadi mushaf mereka adalah hati mereka. Kalau terus nongin, sulusun tesis sepertiga yat khuluna mancing sapa sulus al jannah teng swarga bi ghairi hisabin lan tanpa hisab. Wa sulusun tesis sepertiga yak tuna iku teka sapa sulus bi turu bihim lan ati-atine sulus wa khotoyahum lan salah-salah sulus. Fayu faru mongko den sepuro sapa lahum gede sulus. Wasulu sonde sepertiga ya tuna podo teka sapa sulus biduru ben lan pira-pira dosa wa khotoya lan pira-pira kesalahan idzamin kang gedhe. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fa yaqulu wa ta'ala lil malaikah idzabu budalana sira kabeh. Fazinu mongko nimbango sira kabeh hum ing sulus sing ya tuna biduru wa khotoya idzam. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fa yaqulu namangka padha dawuh sapa para malaikat ya Rabbana. Duh pangeran kita wajadna aku metuki kita gime wong akeh asrafu ingkang padha israf sapa ladina ala anfusim ing atase awak dhewe ne aladina wa wajadna lan metuki kita amalaku ing amale wong akeh ndaduri bisa ing pira-pira dosa ka amsalil jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung dosane sak gunung tapi ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Dawuhe ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun, wa jalali lan kehormatan ingsun nggih samine izzah nggih keagungan, jalal nggih keagungan. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlasa kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati kelan kesaksian. Maksudnya kesaksian Allah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora tak gawe kaman kowe dene wong kadzdzaba kang gorono sapa man bi kelawan ingsun. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Jadi saat fase-fase wong Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Adkhilu mlebokno sira kabeh ing wong akeh sing dosane akeh tapi jek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-jannata ing swarga bi rahmati lan rahmat ingsun. Ya azza jawahiril uqudi agung-agunge mutiarane untean atau mutiara sing teruntai. Ukut itu maknane teruntai, maknane dene ikdun. Wa khulasata iksiri siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, masih murni wong Arab nak darani iksir. Niki sifatnya kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik. Mati huka utawa sing muji panjenengan iku kasira niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji Nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada Kanjeng Nabi. Jenenge mati huka kasir. Orang yang muji jenengan kaya apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teka sapa mati huka bibasil majudi kelawan tek tenagane. Wa wasifuka uta wong sing nyifati panjenengan ajizun ku apes an hasri masanging nyelesekno perkara ki kuna maknane gebak perkara hawe takang ngliput panjenengan min khisalil karami saking tingkah-tingkah kemuliaan wal judi lan kelomanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah
karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang engkau miliki. Al-kaunu te alam raya iku isyaratun mu isyarah. Wa anta te panjenengan ya Rasulullah wa al maksudu wong sing disejo. Jadi sawangane ana srengenge, ana bulan, ana bumi. Iku kabeh mu isyarah nggo prasarana ape lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa al-kaunu isyaratun wa antal maksud. Nggih kados kula wingi lah, kayak kita mau bikin film Pak Soekarno, harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sama cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun. Nah, sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Ini apa al-kaun isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man mulya-mulyane wong nala kang merkoleh sapa man al-maqam al-mahmud ing maqam sing terpuji. Al-maqam al-mahmud ing maqam al-mahmud kang den puji. Wajah lan teka sapa rusulun pira-pira rusul ning koplika sange sedurunge sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lakinnahum. Tetapi nek para rasul birifati kelan kemuliaan wal ulalan kehormatan naka kedue sira syuhudun iku pira-pira nyekseni iku syuhudun pira-pira nyekseni. Ahdiru hadira sira kabeh ahdiru nekakno sira kabeh manane mokusno sira kabeh kulo baku ming ati sira kabeh ya masyara dawil albab he wong sing duweni akal. Hatta jelas sehingga jelasno ingsun aku maring sira kabeh aro isamaani ajalil ahbabi. Ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung. Al-maksusi kang den tertemtokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Ar-raqi kang munggah ila hadratil malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing dat sing wahhab. Jadi di antara sifatnya Nabi napa? Ar-raqi ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Hatta nadzara sehingga ningali sapa nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane Allah taala bila sitrin kelan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa penghalang itu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sening donya napa saged sowan ketemu Allah melani lil mukminina isbija isuliqat hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga. Tapi melihat Allah hadza walil mukhtari dunyan sahabat, tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu di peristiwa Mi'raj. Iku sifatnya apa ar-raqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hisab. Falama ana mongko semangsane tumeka apa awanu zuhuri syamsi risalati apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerasulan harus mulai muncul fi sama'il jalalah dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan ikilah nabi apa marsumul jalil alamat-alamat sing digawe Allah. Dinaki bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaiku malaikat apa? Jibril. Ketika nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibrilu he Jibril. Nadi gawe undangan sira. Nadi gawe undangan sira. Niki wazane fa'il napa? Fa'il terus nadi aslinya ada ya terus bilifatil ya libina iya ala khatfi harfil illah dadi kute wajan fa'il napa fa'il terus nadi gaya pengumuman sira fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk min ahlil ardi sang penduduk bumi was samawatan penduduk pira-pira langit ditahani kelan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani suatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, pun ngandel kula. Nggih seneng luwih apik timbang susah. Meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bengok-bengok, sing guyu-guyu pinggir kali, semacam. Sementing aja dhewean, aja dhewean. Guyu-guyu dhewean wis masalah, kudu. Fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah, itu pengumumannya Allah kita semua harus senang. Bitahani wal bisyarat. Fa innan nura mongko sak temene nur al-masuna kang dicego wasirra lan rahasia al-maknuna kang den simpen alladzi kang aujatu kang mujudna ingsun hu ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il ardi lan sedurunge gawe bumi was sama ilan sedurunge gawe langit iku angkuluhu iku mindah ingsun dadi khabare wado ya fa innan nural masun apa fa innan nural masun khabare inna angkuluhu fi hadhil lailah iku angkuluhu fi hadhil lailah jadi nak maknane ngene
nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi. Malam ini angkuluhu. Iku minda ingsun ya. Dadi napa khabare fa inna napa? Iku angkuluhu napa? Iku angkuluhu. Minda sapa ingsun hu ing nur via dilailati ing dalem iki bengi ila batni ummihi maring wetenge kandungane ibune nur masruron hale seneng. Ya amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqona ing alam raya tak kebai nuron ing cahaya. Jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya. Ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti salat, ngerti zakat itu semua jadi nur dalam kehidupan kita amlau bihil kauna nur. Jadi baru makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Nah sing ra ngakoni iku sing wis hasud napa? Samane kula darani Atta bin Yasar. Niku asline wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahud. Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab iku ya ilmune ilmu Yahudiyah. Di bab iku ilmu tapi yang masih orisinil yang masih orisinil. Nah, sing masih orisinil itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Jadi aku ngomong Yahudi iku bi tibari makana. Dulu memang Kabul Ahbar itu pernah Yahudi. Mengenai kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji napa Taurat. Nah, Atta itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud. Rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinil Edisi orisinil. Edisi orisinil ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu. Ya detail sekali maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisa. Wes wa aqfulu lan nanggung ingsun hu ing nur yatiman hale yatim wa utahhiru lan nyucakno ingsun hu ing nur wa ahla baiti lan keluargane Nabi tadhiron lan nyucakno tenan. Jadi eling-eling sakwise lahir Nabi ku normale apa amla ubihil kauna nur. Semuanya harus berupa nur. Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakiten mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza mongko guncang krana seneng. Apa al arsyu aras? Toroban kelan guncangan sing tenanan, wastibsaron lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazzal arsyu torobau wastibsyara. Wasdada lan tambah apa al kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaron lan ketenangane. Wamtala lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur. Wadajjat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil ay muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar. Ada maca ping 4 ya. Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Walam tazal ummuhu tara anwa min fakhrihi wa fadlihi. Walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu sapa ibune Nabi ku tara ningali sapa ummuhu anwa'an ing pira-pira warna min fakhrihi saking kebanggaane Nabi wa fadlihi lan keutamaane Nabi. Mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu tidak henti-hentinya selalu melihat keajaiban. Yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamli tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi. Fala mastadda mongko semangsane banget biha kelawan ummihi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kayak umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong itu redaksekno apa falam mastadda bihat tolku bi izni rabbil khalqi kelawan izine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno to nglahirno sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al habib ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing sujud syakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi Nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca atau menunjukkan syukur. Ka'annahu kaya sedene Nabi ku al-badru iku rembulan utawa purnama fi tamami ing dalam sempurnane al-badru. Ya mungkin mahalul jami mangke niki mugi barokah lala pas malam Senin apa? Pas malam Senin pas ngliwati mahalul qiyam. Dan niki alami. Kalau mana nih masyhur ya Nabi salam alaika munfaham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu wa alaika ini dohiri mana nih
Asroko dadi cumloro apa al-badur rembulan alena ing atase kita. Rembulan purnama telah muncul ke kita. Faktafat mongko dadi samar menuju sebab badrin apa al-buduru pira-pira lintang. Jadi dengan munculnya Nabi Muhammad SAW sebagai bulan purnama, tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahirnya Nabi Muhammad SAW, tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir. Faktafat minhul budurun. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan maroe ora tau ningali kita. Qatu ya wajah sururi he wajah keceriaan. Ya jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno terus didelok ora merengut. Kula nek cukuman merengut. Wis nikmati wae, melarat cek goblok wis nikmati. Kabeh kersane pengen. Antau te jenengan ya Rasulullah iku samsun ibarat srengenge, antau te panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing faqa nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku isirun iku emas sing murni, emas sing ghalin lan emas sing larang. Antau te panjenengan misbahus suturi iku sing dadi cahayane pira-pira do pira-pira ati. Ya habibi kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafiqan he wong sing ibarat mantene alam raya. Jadi kamane manten itu maknane orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Dan Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Di alam raya zahir cek batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Jadi apa ya arusal khafiqan. Ya muayyadu hidat sing nabi sing dikuatno. Ya nak maca tetep rofa mergo munada alam mufrad dhammah ya Allahu ya Muhammadu. Dadi nak maca tetep ya muayyadu ya mumajjadu. Nak pas mboten napa nadzuman ya nak pas mboten napa nadzuman. Ya muayyadu wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu hidat wong sing diagungno pangeran ya imam al-qiblaten wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis, ya nanti madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Menane ya imamal kiblaten. Menane ta Mekah untuk masjid apa? Kiblaten. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat. Manute sapane wong ro'ani ngali sapa man wajah kae wajah panjenengan yasat mongko mesti bejo sapa man. Ya karimal waliden he wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat nak abai Nabi cek abai utawa ibuke kabeh karimal waliden, artinya dua-duanya mukmin apa dua-duanya mukmin. Wow, kata wingi-wingi ngaji wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wa sitatul muntaqa. Mosok nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir, padahal wong kafir najis. Nah, kita harus berkeyakinan abai nabi ila Adam iku pokoke kabeh tiang-tiang suci. Hauduka sofil mubarrad. Hauduka utawi kolam panjenengan as-sofi sing bersih al-mubarradu sing dingin. Wirduna yaiku dadi tumekane kita yauman nusyuri ing dalem dinane kiamat. Jadi apa al-haudul al-kausar telaga Nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yauman nusyur. Maro ayana ora tau ningali kita al-isa ing unta sing putih, isi unta sing putih iku hanat. Iku mengeluh wal isbisura kelawan berat sing supaya dihilangkan ya illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur itu ada orang Bedui sing afqala isahu. Sing wong Bedui iki kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang keimangan tapi dipaksa kerja. Singkat cerita unta ini langsung sungkem dengan Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya diceluk Kanjeng Nabi, ya Arabi, kamu tidak insaf, unta kamu gini ini terus. Akhirnya asyhadu annaka Rasulullah, engkau itu Rasulullah. Mereka paham omongannya unta. Jenapa mara'ainal aisa hannat disura illa ilaika. Saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal ghamamatu te mendung ukut azallat, teman-teman ngiup-ngiupi apa ghamamah kados wingi sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat sing ning langit kabeh iku sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atase sira. Nah ana sing maca sallu ya sallu mbok ya maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi'il amar, paham ya sholli ya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Nak sallau berarti wal malau te malaikat iku sallau wis padha. Mergo nak sallau berarti fi'il mandi.
Wa atalan teko kang sira pal udu apa kayu yafki khale nangis sapa ud. Wa tadzallal lan bersimpuh sapa ud benadika ana ing kersane panjenengan. Sing kados cerita wingi niku. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Itu jenis wa ata kalau udu yabki wa tadzallal benadika. Wastajarot lan jaluk selamat ya habibi kekasih ingsun indaka ana panjenengan apa adobyu apa kewan dop anufuru kang mlayu. Jadi ceritanya itu ana ndop tergiling lho, cara kowe tergiling mbok landak ra ros wae walhasil ku ana ndop utawa kewan lah utawa kidang pokoke kewan lah. Ya ndop yo mbok kidang pokoke kewan lah. Nah, cara bangun Arab napa? Soale tak bayar Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel niku matur, yo kecekel tenan pancen. Nah, orang itu kan enggak boleh ganggu rezekinya orang lain. Berarti ndop iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digo Arabi mau terus. Matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui. Maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah nyusui anak saya, anakku mandiri, saya akan kembali ke tempat ini. Terus si Arabi ngomongin Nabi, "Colno sik, engko nak bar nyusui anaknya baliknya cekelna." Nah itu persis kejadiannya gitu. Si Dop tadi pulang, nyusui anaknya, terus anaknya mandiri baliknya. Jadi cekel Arabi ya terus disembelih, ribet dengan Arabi. Tapi walhasil itu enggak, kalau enggak Nabi tidak bisa, apa? Kalau enggak Nabi tidak bisa. Paham? Landai gak bocor lah tuh sidane. Lagi ya berarti gak roh. Iso wae lagi apa? Nyusui. Indama satul mahamil nalikane padha nenani sapa ngake al mahamil ing boro-boro barang sing abot. Watana dolan padha budalan sapa ngake lirohil krana budalan. Citu teko ingsun ing wong akeh wadamu khale utawi napa air mata iku saidun mili. Kultu matur ingsun kif mandeka pancenan limaring ingsun ya dadi luhit dadi. Hal tu hamil mbok yo beto pancenan limaring ingsun rosaila ing pira-pira tugas ayu hasyukul jazilu he wong sing pantes dirindukan syukun rindu al jazilu sing agung. Jadi walhasil hubungannya sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah, apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwa hati kal manazil ing sepadane mengkono-mengkono tempat fil asyi ing dalam wektu sore wal bukuri lan wektu esuk. Kuluman diskabani wong fil kauni ing dalam alam raya ku hamu ku padha kepengin sapa kuluman fil kauni. Semua orang tuh ingin menuju kamu ya Rasulullah. Fika ing dalam panjenengan ya bahil jabin he wong sing padang pilingane. Walahum lan iku tetep man fika ing dalam panjenengan gharamu cinta. Gharamu cinta sing ekstrim. Mulane ning lagu-lagune Habib Syah ya ghoromi, mana cinta sing ekstrim wong Arab nak derene apa ghorom, apa? Ghorom. Wastiakun dan bronto wa khairanun dan hanin. Hanin iku ngeluh, mesti ngeluh sing krana. Hanin itu rintian yang kena cinta wong Arab derene hanin. Fi ma'ani ka ing dalam pira-pira maknane panjenengan ala namun te pira-pira manusa kota badat. Jadi sapa anam khairina bingung kabeh. Untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung. Antau te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan. Antau te panjenengan mola maring Allah taala wis sakurun akeh syukure. Abduka utai pendereke panjenengan al miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al ghafiru utawi fadluka wa al ghafiru akeh. Ghafir manane akeh nyepurane. Fika ing dalam panjenengan kon ahsan tu teman-teman bagus ingsun doni ing don ingsun. Ya basyiru ya nadhiru. Fa akhisni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa ajir lan kula aturi nyelametno panjenengan ingsun ya mujiru he wong sing iso nyelametno minas sairi sangen neraka sair. Dan ini sing mulai masalah mbek kubu sebelah karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah mbek Kanjeng Nabi. Ya hiasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri ing dalam urusan-urusan sing berat. Sakda bejo sapa abdun kawula, asline saida. Kot amala kang teman-teman kebak sapa abdun, kabak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa aljansi susah. Fika ing dalam panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajala pertela apa badrun. Mestine ya badru tapi nurut syair diwaca napa badrun. Falaka mongko iku tetep panjenengan alwasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingga dibanding panjenengan aslan babar pisan. Ndak akan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Jaddal Husain he mbae Husain.
Fa'ali kamu kaya ngatasi panjenengan Allah te Allah sallallahu maca selawat sapa Allah daiman ing dalem salasi lawas tu ledhuri tur sepanjang masa. Ya waliyal hasanati zat sing nguasai kebaikan ya rafi'at darajat iki mulai teng Allah langsung. Sause fa'ali ka wa sallallahu iki mun tentang Allah. Kafir kala aturi ngafarai panjenengan anni adzunuba. Semoga dosa saya Allah kau hilangkan. Waghfir annis sayiati dan semua kesalahan saya jenengan sepuh antau te panjenengan ya Allah ghafarul khotoya zat sing akeh nyepurane kesalahan wa dzunubi lan nyepura-pura dosa al mubiqati kang rusak antau te panjenengan sattarul masawi wong antau te panjenengan ya Allah sattarul masawi zat sing nutupi keelekan wa muqilul asarati lan sing batalo pira-pira kepleset mesti nulungi wong sing kepleset alimus sirri te panjenengan zat sing ngerti barang rahasia wa akhwalan banget rahasia akhfa iku khafiyanu samar na akhfa banget samare mustajibud da'wati terus sang nyembadani pira-pira dosa Rabbi do pengiran ingsun farhamna moko kula aturi melasi panjenengan ing kita jaman hadis kabehane bijami sholihati lan sakabehane ngamal saleh wa sholatu wa hiute sholawati Allah utaksya iku iso ngliputi apa sholatu wa adda tahrirus suturi padha karo itungan tulisan-tulisan sing tertulis Ahmad rupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Haji Muhammad Shahibul Wajid Muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang. Wa walidalan den lahirna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan haridin sunati biadil inayah kelawan tangan kekuasaane Allah. Makhulan tur den kei celak bikuhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padhang bibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa al-fadhu apa alam raya. Wa ta'ala alan dadi cumlorot apa al-kaunu dunya. Min nurihi sanging nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padhang apa al-kaunu. Wa takhalalan manjing. Fi abdi bai'ati ing dalam akad biat ning Kanjeng Nabi. Sapa man wong bakia kang ijek kari sapa man nal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget. Kama takhala kaya oleh manjing fiya ing dalam biat sapa man wong madha kang wis kliwat sapa man. Nah ini sifat sing nek wong alim ora iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Barja Ad-Dibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi. Saya ulang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Saya ulang lagi, diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi, juga pada orang sebelum Nabi, juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasul. Tapi kabeh mbek Allah diputus, dipeksa, dikongkon melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate sayyidul awalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi yo melok genderane Kanjeng Nabi. Iki jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khala'iq kaya kowe-kowe ini kama dakhala fiha man mantu. Makanya Nabi sayyidul awalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut biate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabian. Umpama Musa isih urip ya tetep dadi anak buahku. Dadi ndekne iso dadi nabi, iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi kamane pokoke kudu melok napa? Mulane disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Jenenge bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man madha. Awalu fadilatul mukjizat utai kawitane mukjizat iku fi humudi nari faris. Kelawan matine geni sining Persia kata cerita wingi teng berjanji ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat lan jebloki pira-pira berhala. Warumiat lantin balang upasaitinu pira-pira setan nasama isangi langit bisuhubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit. Barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waraja'alan bali sapa kulo jabarin saben-saben sing sombong menal jin sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin menal jin bi sholati saltanihi ku dalilun dadi ina khadiun tur tegese ina dillah yo ina khadi manane ina jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khadi lama ta'ala qamin sanarul sumangsane dadi napa dadi kesandung utawa dadi napa
Jadi kalah min sanahun nur sate karena terkalahkan oleh nure Kanjeng Nabi asate sing mencorong. Wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa addiya ulame apa addiya apa sinar alami kang jumlorot. Terus ning era modern kan ono kitab madaih anyar karangane Habib Umar jenenge apa addiyaul lami. Terus kitab madaih niku kuwata hatta urida. Sehingga den pentokno sapa Nabi sawise Nabi lahir dipentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusui.